Kang sumunar hanyekseni beksan para putri lumampah kanthi berkah ing Gusti tumrap tabah kang lestari Sedya Putri Lestari Senindolahala saking tlatah Purwodadi Sun wiwiti pagelaran rupiase kabudayan mugi dadosa hiburan kagem tamu sekalian dolala putri kang asli saking tlatah Purwodadi Sedya Putri Lestari kagem panjenengan Kutha Purworejo Sedya Putri Lestari NAM2 Audio Sound System Bayan Purworejo Purworejo sakulon ayo Jakarta kuthane resik atur akeh tempat wisata ageme lemas laku ning Purworejo pengin ngerti endahe kutha Purworejo akeh sing kondang nang kono yen sliramu melu dijamin ora kuciwa ya jogete Mas Dar sing paling gede
Ning endi Om Antok BYS tempate pariwisata. Peguwasa Plawan Pantai Ketawang tekan Jati Malang Yen ning Jati Kota Lemas. layane sing terkenal Lah yen ning Bagele. mengko tak tukoke duren pambukan
Gelap kelip lampu di kapal, gelap kelip lampu di kapal, kapal goyang turun sekoci, kapal goyang turun sekoci. Hari kita belajar, hari kita belajar untuk bekal di hari nanti, untuk bekal di hari nanti. Hari ini berekreasi,
kurang mepet.
Pangilon, pangilon ton, pangilon tuan, oh alaika, Nabi besar, assalamu alaika, ya Rasul salam, oh alaika. Kuda besar, kuda-kudanya masih kecil bermain mata. Sudah besar bermain cinta. Ya pangilon, pangilon ton, pangilon tuan, oh alaika, Nabi besar. Setio Putri Lestari 6262 Sound System Bayar. Ya Rasul salam, oh alaika. Menulis di atas kaca, boleh menulis di atas meja. Jangan nangis karena cinta, boleh menangis karena dosa. Ya pangilon, Matur nuwun awit begitu rawuhipun panjenengan sami kita saking Setio Putri Lestari Purwodadi Turangga Aji Kusumo Sekar Lestari ngaturaken agungipun panuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.